Pak Lili. Pak Depa Ijo. Pak Depa Ijo. Pak Toto. Pak Lili. Ayo Pak, monggo Pak. Liwung Pak, liwung Pak. Yang punya lewung. Hae, hae. Hae, hae. Hae, sini adek, sini adek. Ayo Mas Dandi, sama Bapak. Mas Dandi. Terima kasih Pak Lurah. Oh ini Pak Lurah ya? Iki nggon aku lho ya. Aja ditukar lho. Udah ada namanya ini lho. Gen ngadeg sih. Pak maju. Maju. Kene ndang. Sabtu Batang pisau. Ayo Mas Dandi. Pengantin sini sayang. Sini Pak De, monggo Pak De. Ayo naik sini, naik yuk. Matur nuwun Pak De. Hae, maju.
Lagunya apa lagi Pengantin Pak De? sini sayang, pengantin. Oh iya, cucu. Sini sini. Goyang sini, Cuk. Goyang, Cuk. Iya, iya, Mama. Sawer dong. Sini sayang. Boleh dicabut? Boleh dicabut? Cabut. Terus. Habisin. Itu dipalak ya, Mbak? Dipalak. Makhluk bumi apa itu? Tekan nanti ki mau. Tuh. Sabtu pandita ratu siramu kadya sisihanku mogi Gusti nglelani tresnaku bakal ginawa mati. Tambah lagi. Joget dulu joget. Ayo tambane. Iya. Ayo tambahin lagi. Minta tambah lagi. Terima Sama tante yang ujung lah ya itu tante. Bablas ke lali janjine Mas. Oh. Pak Lili. Pak Lili badhe nembang monggo Pak Lili. Pak Toto. Sabda pandita
Kowe ketempelan, Mak. Janjane kowe neng yo kelakatmu sajak nyupriyani atiku sujono kowe kancan karo wanita liya. Jancane kowe nengen kelakatmu sajak nyupriyani atiku sujono kowe gandeng karo wanita Loro ati 2, Mas. Loro ati 2. Mas. becok koyone yo yen pancen dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja dadi rontek atimu. Sosok
dikondeli aduh dek ojo dikondeli gak sa Oslo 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 lelelele Ono kadal mangani roti dan tak dodol ojo dikondeli aduh dek ojo dikondeli Paksirin aras lho iki dek iyo polo wis becoku yo dek yo yen pancen dadi nasibku tak sowon marang sliramu ojo dadi ronteng atimu Oslo, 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 oh ya, Osa. Sosar, tuku cipir jo samar, ora kapikir, aduh dek ojo kuwatir. Iyo, ha, sa, Oslo, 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 ha, so. Ono Kadal mangani roti dan tak budal ojo dikondeli aduh dek ojo dikondeli baik. Nggih Bunda, ya Allah. Monggo kembali bergoyang bersama Paksi Rina Rasampur Sari Indonesia. Dari tangan Sumartonya bersama Bunda Nini. Masuk deh. Bang Enju, Bang Rai, ayo. Pasukan jogetnya kembali bergoyang. Siang pantoro ratri
Setyoku bisa aduweni marang sang Tyasa Laksmi. Yo nontonane tresnane pun Kakang Asmara Kumarang Siramo yo tetep tresno Dek. Wong ayu tresna mungkin arya tombo susasra ning badanku. Wis tresno ra bisa dipisahno. Iyo sajose Dek. Ha slo oh yeah. Ya. Siang pantoro ratri mong eling manis sing ati setyoku bisa angguweni marang sang Tyasa Laksmi. Yo wong ayu tresna mungkin arya tombo susasra ning badanku. Rasaku ra bakal serno. Wis tresno ora bisa dipisahno. Go Jogja Solo hae ha slow oh ya. Yo siang
Batara ratri mong eling manis sing ati setyaku bisa anduweni marang sang Yasola Sune iyo ora bisa dipisahno yen wis tresno ora bisa dipisahno. Nggih. Mengkose oh ya. Bunda alayo ho ital aduh wong manis nalikane sepisan ketemu aneh kono kae gawang-gawang akeh dilalekno lolo sok cabut. Oh iya no. Oh hae meneh. Oh lah iya. Sare. Cabut sing di 1 loro 3 4 terus. Stop ben awet. Loncat. Oh potok iki. Cabut. Bekal stop dulu Bang. Cabut. Oh iya. Monggo Bunda. Iya. Aku ngenteni mbok ayo. Iya. Oh piye. Iya, udah. Aku
hut hut hut. Bentar lagi ya. Aduh wong ayu alekane sepisa ketemu aning kono kae gawang-gawang angel dilale gentak gentuk. Oh, wae urung. Oh, saya. Liane wes. Oh. Eci. Ya, mulai ya. Ya. Aku ngerti. Go ya. Aduh wong ayu nalikane sepisan ketemu aneh kono kae gawang-gawang angel dilalekno anak kambing saya. Oslo, sokong, so, hey, alayo, gentak genteng, tuh gentak genteng. Iki nek Gunung Kidul lu ular keket iki. Kandhani yo. Ular keket tenan iki sumpah iki. Oh iya, monggo Bunda. Aku ngenteni mergo eling ing janji-janjimu. Alayo. Ho ya.
butuh air minum ini. Aduh. Idal, ayo deh. Lan ngopo aku iki dadi wong Kurang gede. kurang ngopo aku iki konco tresno ning nyatane nyamel ngarani ati tatu ora bisa pripatiki ora bisa tak kadeki padahal siramu jejer dheweke anggon tresno nguntar natsune asmara lali aku yen nganding wanita wes milih aku apa dheweke wes milih dadi bojoku apa bojone ora bali mung gawe larane ati tatu ora bisa ditambani wes iki yo iso aku apa dheweke wes milih dadi bojoku apa bojone
akhirnya kaya ojek pengkolan. Tekok barang kok kono. Yo. Ital. Ya. Oh ya. Ital. Oh ya. So. Oh.